wangening panyang busana maneka wanu renggeng kencana ratna pandera sindrang panjra semana rodo serna komaraniya yang kumrebeteng bojo Sroprasta kayu pangketrakan Puspito Andrae Ron mawur katyo penanging kopi laju tindaki sanjangkane putra kadherekaken para Jawata kondur kayangan badhe matur bebananing temanten pusaka ngamarta jamus kang 5 sedo Raden Sedewa dados panglang para Jawata nggih badhe nggayuh Dewi Rasawati wedal samangke kadherekaken Raden Sentaki Minggaharga Medunjuran kecandheran Dek Kuntani datan kabeh tanggali daya-daya sawangun negari ngamarta anyingitaken pusaka ngamarta jamus kang 5 sedo sampun ngantos kadosta para Jawata wonten madyaning kono nuwun kan Bathara ingkang minangkung saged kasebatan panuwunira Dewi Rasawati pinangka kanugrahaning Dewa Kabaya wonten Praja Ngamarta sigek ingkang wonten madyaning kono ngajengaken kang wonten pundi ingkang wonten negari Trajutresna Suratelen ingkang gadhampar Ketara Prabu Setijo Kasibo Patih Pancadana Makara Wadyabala nampi rawuh sang Benari Durga tinon saking Mandrawa Pindha kumaraning jati saking katebian
Ron kamagulingan mangsa kunarpa Tresno Surotenen kinaru sambeting lampah rawene mertopada Praton Praja Tresno Surotenen gemah ripahna jinawe Kartata Raharja kathah para raja maharaja kang ngumpul dhateng linawaning Bhandayuda kasmaran saking Brana Wicis ingkang dumunung wonten Surotenen sinten kang gadhang partetana Jejuluk Prabu Sitijo Narakasura ya Prabu Bhoma Nalendra Gagak Pideksa Budhika Simbar Dada kadigdayane linangkung Karwaji Pancasuna Bumi sedina mantya kaping 7 datang bacuting tiwas nawitasi asangga bumi asangga prahala nggadhah partetana pengaragem perbawani rosan kumarosan kemati jalma mara keplayu senajan mega piyak barat mangemper-emper berasan kayu adoh toya kang celak samya manluk Sinebo Adipati Sumbara Patih Pancatana yen Candra Sangketa Patih Pancatana Mamaes Gandharwa Grana Pindha Candra Palwa Netra Pindha Surya Kembar Siyanya karingkih-ringkih Rima kaudal-udal kadul-adul tumpang widangan nglulu embrek sak minggiling wanditan menawi kersa matur gereng-gereng pindha glunduk manyampar legek jroning griya Sri Narayana gadhang partetana nampi rawuhnya saking pasitran Gandamayi Batari Durga Batari Permoni rawuh wonten Kraton Praja Tresna dadosaken kagiat kagara kawekasan kersa ngandika Sri Nalendra Praja Tresna derek kawya sing ladi
praja ana bata mangsa kunarpa kumarpane wong bagus ana bagus tutur koma manglen mripat nyolir surya kembang manaut mangabel bisa gendro jagat wasisane ngobotoro yang berari sasampunipun lenggah ingkang wayah ngaturaken sungkeming pangabekti kula ngaturaken karahardian rawuhipun wae putuku Setijo iya ngaturake sembah wis atompo ambil jare penggali ngaturake raharjo medun kono mercapada lereng sampe kala Setijo kula niki kaprayogaken lenggahipun yang benar ya kaya wis prayoga paman Supala wonten dawuh ngaturaken Basuki Rawuh saking berkat panmujinipun Anggir Prabu sowan kula pinangku karaharjan ngaturaken budya kawistawanipun ingkang bapa saya dikatur kula tampi dadosaken jimat parigi kaprayogaken lenggahipun paman kula niki paman Pancanono la dalah wonten dawuh prayogan novisoan kula nggih kula ngaturaken sugeng pangabekti kula sinuwun paman Pancanono wis satampa sasampunipun ingkang langkung prayogi yang benar wonten paring adhawuh panjenengan tedhak wonten Traju Trisna Suraten putuku Setijo wonten dawuh eyang tedhak Traju Trisna bakal ngendika marang sliramu yen kraton Traju Trisna Suraten bakal gemah ripat lojinawi kula niki kudu gayo nugraning Bathara gayo nugraning Bathara menapa kraton Kencana Purana manungsa ayu jenenge Rasawati para pekake enggal gayuhun ora sugarwa mengko bakal tata titi tentrem gemah ripah lojinawi
Kraton Trajudresna Suratan murah buga lawan Lastra. Waduh. Yo namit dalem sewu yang benar. Kula menika sampun prasopo layan diajeng Anyanawati. Kula boten badhe boyong putri mondhong panudya. Sinten kemawon namung Anyanawati Ih Mustikawati menika putri buyungan saking Kraton Dwarawati. Badhe dados garwa kula saklami-lami. Dados kula boten badhe boyong Dewi Rasawati. Yen pangapunten yang benar. Nalendra kuwi garwane ora mung siji yo. Nalendra kuwi garwane paling sethithik iki 10. Ngono. Iya. Lah mung siji wis dadi surake jagat. Aja meneh kuwi kawula iki garwane kudu loro terus. Papat ki ngono. Iya. Nalendrane paling ora ki 15. Prameswari siji ngono jur. Betemi iki yo. Kuwi 12. Oh iki. Lajeng kawula paling ora 3-4. Oh iki. Ya kuwi boyong Dewi Rasawati bakal tata titipun gemani panglojinawi Kraton Trajudresna. Wis manapa marang eyangmu aku Setija Nrakasura. Setija marung-rung Bono nyamagulingan. Aji Pancasona sedina madya kaping 1. Datang kepacuting sirna. Menawi kula manah leres ngendikanipun yang benar. Nalendra menika garwanipun kedah Gangsal bener. Menawi tunggal menika dados surake jagat. Lho surak kabeh. Kudu 15 apa 16. Oh iya. Paman Supara wonten dawuh. Awan Pancatono boten dawuh. Budal para wadyabala. Wektu dina iki aku bakal nglamar pribadi nang Kraton Kecanapura. Dewi Rasawati bakal tak gayu. Yen aku karo Dewi Rasawati bakal tata titipun Trajudresna gemari palojinawi. Monggo kula dherekaken nggih. Monggo nggih. Kula dherekaken menapa iki? Boten dipun penggali langkung nggih. Wis ora tak penggali. Yen tak penggali garwane Nalendra Purwoke. Kula iki dherekaken sugeng tindakipun badhe kula prapat saking katebian yang berari. Menapa nggih? Nyo dipun prapat saking katebian. Jangkung yo nggih tak prapat supaya kasempatan boyong Dewi Rasawati nggih Prabu Setija dateng sedika nyetape pangestu prayekna ngati-ati.
ngabedran juara jusang ayu palungguhan mulun kakang krodo prabu ini Raharjo sowan kayang dari saking berkah kamu jadi pun adi guru ing sambekala syukur bejo sewu kados pundi para madya wisata angsal damel menapa mboya anggenipun goyok Dewi Rosawati aduh wonten pepalangipun di pepalangipun sinten boten wonten sanes sedewa ingkang dipun utus Janaka supados boyong Rosawati. Awedal samangke Dewi Rosawati menika nyuwun bebono nggih. Bananipun menapa? Boten ngamungaken Jawata titaing Ngabalara. Senajan mikul suket pidak bejaran garang Sudra Kulandara. Saged dawuh kan Dewi Rosawati namung menawi temanten kakung ngasta Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada pusaka ngamarta. Lha niki Praturi jugaraken inggenipun badhe kayuh Dewi Rosawati Praturi mirsani Kakang Krudu. Senajan awan kados menawa badhe kula kayuh Jamus Kalimasada. Monggo mawon nggih. Sumangka penggalipun badhe kayuh Dewi Rosawati lajeng dados wayah kenakan Herjuna. Kula nuwun iki Kakang Krudu badhe kula kayuh Rosawati. Kula nggih satya Madukara badhe kula suwun Jamus Kalimasada wonten negaring Amarta. Monggo mawon. Napa kula derek busanane kadewatan Praturi rumeksa. Oh nggih. Nyuwun pamit nggih, nderekaken sugeng mugi-mugi angsal damel Jamus Kalimasada nggih. Sumangka penggalian Ki Guru Nargayo Dewi Rosawati kanthi direwangi ngembokano wayah kenakan Herjuna. Dan itu kulon ki dewa kok nyenak-nyeni jaga sandangan. Kepingin kuwi. Main sisan geger. Sandangane Adi Guru bakal tak buang nang Mercapada. Sapa sing nemu kok goyangan lho ditakon sapa to lho pae sandangan apik-apik lho.
nambayu kundir kantoro mawas kiblat sekawan lekilat pintu raden mancat pundak muntir jonggo kembung pati kalundung jagat wasisane ngobrol utus para pekumpul Mupati Paman Janaka murca saka kebener ana ngerti gawe Paman Hirjuna kata upati ora bakal sowan kraton Kamarga yen durung pinanggih Paman Hirjuna sasbena kuning dirgantara ing Kakang Setijana bunga-bunga ing nekti mirip para wadya semono akeh seragam yo Kakang Setijana berarti tak nanti seneng hatimu buat menyambut ibadah Sanggadut pocong ambayu gunggir kandoro mawas kiblat sekawan bila pindho raden jagat dewa Bathara ora bakal samar panduluku dipasrah Hyang Wujud Gatotkaca ya dasar Joko Kakang Prawoso niup saka dirgantara kaget rasane galih arti ndak ono ngendi kalane aku Mupati Murtane Paman Hirjuna durung bisa pinanggih aku nyawa kuwi saka gegono wis seneng ati ayo seneng karo rabi iki kita ke kromo kenteng lah iya ratu ki bojone ramping siji kowe pranata rapi kuwi saka Durmati Prasopo ora koyo putri ngerti bae Joko Anjolowati kuwi saka Durmati lah kurang biyen saiki aku rabi ora kepalake yo cuma palangi wong arep rabi biasane nek waduh yo ngerti waduh yo Kencana Pura Dewi Rasawati lagu pacangane Paman Janaka pacangane Paman Janaka kowe kudu bali kowe pacangane Paman Hirjuna aku sing aku bakal gayuh Dewi Rasawati kena kowe gayuh Rasawati aku kocok wis pecah dadane utang ludirane aku ya ketemu karo Bacan opo Gatotkaca Paman Janaka iki pasulayan ora patut banget Setijana ketemu Gatotkaca kudu gelut yo gelut ora ning perkarane Dewi Rasawati go perkara yo kowe pacangane Paman Janaka kowe kudu bali ora gelem bali rampung nyawa bilai iki
Mestaka ki do diaji-ajine ning Prabu Trihana nang kene nggo samberan. Ayo muga merun iya lagi wis biar aku akhirnya ini samberi terus buyar wah kegogrong gawanku yo nyimpan dalan nek ora nyimpan dalan ora itu boyong kang Dewi Rosawati wae prajurit nyimpan dalan Sangarjuna esmana kang kamamungsan mula ringkih kesami kadang ora bakal kleru iki katut kanca iki saka ngendi tutus para kepundhen Bupati Paman Hersuna saking Titakuti saka ngalas Bupati menapa manut peksi menapa saged cekeli yo karep kepiye tutus para kepundhen pejabat supados kundur yo ayo derekno sesuk aku bakal rabi meneh jauh karo putri sinten Dewi Rosawati monggo kula dereke yo ayo derekno monggo manakrama Indra monggo Satrio Tantomo ora sanolah noleh derek monggo waduh kerja rasane atiku Paman Hersuna lengetiku mung ing alas moko murca saka mbanan arep tak hitung drijine mung 10 moko Paman Janaka widrijine 11 kok iki ping 10 nomor 1 gawe iso ana kraton ngamarta ora kadhok utawa pecah siramu